Hari pertama puasa dapat pemandangan seperti ini rek. Isu-isu iki lho roh kelakuane komo kaya ngene. Kayak nyapa moro-moro blakraan kesasar di kolam sing gak tau tak gawe iki lho rek. Delok entah. Malik iki lapene Malik gak iso wis lomo sakarepmu wis mo. Iki kolam lama ya rek gak tau tak gawe soalnya lek tak isi iwak iki mesti komo iku dipangan nek kene dientekne. Dadi iki suwi ra tau tak isi. Iki kolam alias kosong melompong. Dadi engko lek enek sing ngomong, enek sing menghujat, "Ih kolame kekecilian iki kolame kan wis bla bla bla." Wis noreken aku, soalnya awakmu kan gak ngerti ceritane ngono. Iki kolam ra tau tak gawe. Iki komo iki lho mari dolan teko ndi? Nyasar iki lho, moro-moro nyasar ning kene. Iki asline salah kolam, salah alamat iki komo iki. Kebablas merene iki apene mulih. Wis lomo, aku gak ngerti piye carane iki lek ngetokne komo. Iki wis lemes rek, lemes isu-isu poso-poso oleh pemandangan tidak menyenangkan. Iki lomo, kowe iki nganu kesabaranku tenan.